Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut dari diajar ngalugo kitab Bahjatul Wasail halaman 29. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lan utawi sapa wong taroka iku kang ningali man sayaning sawiji perkara minas sunani saking pirang-pirang sunah bala saya mangka oranana sawiji-wiji ku maujud alaihi atas man walakin taputuhu lan tatapine ngapotkeun huing eman alpadila tu apa kautamaan wa yahrumulan haram satru rosi apa nutupi endas satru roksir rojuli apa nutupi endas wong lanang wa wajhul mar'ati lan wajahe wong wedon al muharimaini kang ihram karone au ba'dahuma atau salah sawijine karone satru ra'sir rajul wa wajhul mar'ah kadinya wa izalatu zupri lan ngabersihakeun kuku wa sya'ru lan rambut min jamil badani saking sakabe badan waduh nin lan ngamayeng lan ngaminyakan waduh ni sya'ri lan ngaminyakan rambut waduh ni sya'ri rosi lan ngaminyakan rambut sirah endes sejawana endes awil lihyati atawa ngaminyakan jenggot wati bulan nganggo wawangian pisau bing dalem dodot wal badan ilan badan wa tuamulan papanganan wa yahrumulan haram akdun nikahi apakad nikah wal jima ilan jima wa muqaddamatuhu lan ngulang-ulang jima wa itlapu kulli hayawan ilan ngaruksake saban-saban hayawan bariyin kang bangsa daratan wa hasiyin lan ngalan ngaruksak wahasimakulin ngaruk lan ngaruksak gumermet kang den pangan wal mar'atulan utawi wong wedon karrojuli iku tetep kaya wong lanang pil muharramati ing dalam pirang-pirang perkara kang den haramaken wahibzul qalbi lan ngraksaati minal ma'asi saking pirang-pirang maksiat wajibun iku kang iku wajibun iku wajib ala kulli muslimin ing atase saban-saban wong muslim wa kazalan kaya iki kitu wa kazalan kaya iki hibdul qalbi hibdul a'dai utawi ngaraksane pirang-pirang anggota fardu aini niku fardu ain ala kulli muslimin atas saban-saban wong muslim paman iku pamin ma'asi iku tetep setengah saking pamin ma'asi iku mangka iku tetep setengah saking pirang-pirang maksiat ati dihijikeun pamin ma'asil qalbi mangka iku tetep setengah saking pirang-pirang maksiat ati asyaku te mang pilahing dalam Allah ta'ala halimah luri Allah wal amnulan ngarasa santosa min makrillahi saking panyandu Allah gitu ya wal kunutu lan megataken min rahmatillahi ta'ala saking rahmati Allah wa takbirulan takbir ala ibadah wa takaburu lan takabur ala ibadillahi ta'ala ing atas pirang-pirang ibadah ing Gusti Allah taala wa riya ulan riya wal ujubulan ujub bi taatillahi kalawan taat dening Allah wal hasud lan hasud wal hikda lan ngunek-ngunek ala abdillah ing atase hamba Allah wa maknal hasidi
Lan utai mana hasud karohayatin ni'ami karohayatin ni'ami karohitin ni'ami iku sengite nikmat alal muslim ngatase wong muslim wa istiqaluha lan ngarasa abot. Oke itu ya, wallahu alam bisawab.